ya Mbak Manyo. Tak nanti sing ngawisi papan iki nalika aku sowan mrene kene iki bangunan lho Mbak ini. Iki lho, buat bunang iki kene iki bunang mengkulon iki omah cilik dienggo bengkel. Karo Pak Nardi. Ini iki dibongkar mergo nggo wayangan. Saiki bengkele ten pundi, Pak? Oh, pindah jero sementara sesuk dibangun meneh. Iki wis bunang udah mengkulon tenan syuting ae. Gua jan omah. Mergo minggu jembar. Iki malah jare ora arep dibangun lah pendaton nggo wayangan kok. Lah iya. Malah dipindah ning ndi malah ayo. Becik ayo. Soale penak jemblenggur pagian cedhor sik. Dasar Katoni ngerti karakter gamelan iki yo ngene iki. Ayo, putrane Mas Besol karo Mas Papa iki padha-padha pinter. Ayo. Jas saya sudah nuwun ayo. Aku nek wayangan nganggo son iki kuat bayar lho ya. Wah, kalau tanggapanmu sih dhuwur, kowe iso nanggap son-son anggape ngene iki. Iso bayar sinden munggah, iso bayar yoga munggah. Yoga nyatos 50 melu 400. Wis iki gender iki 450 dadi wong segek. Diamini Pak Darwito. 450 dipecah lho. Oh alah, ora dipecah. Kuwi mergo kono kancane wis sawet. Ha iya. Wong tuwa Pak Darwito ki senenge melu Kalimasada, ora seneng melu sapa-sapa. Ha iya. Wong kuwi piye wae wong wis sedulur besan. Kuwi ra besane Pak Kayat bayar jalur kuwi ra sedulurku tunggal mbah. Dadi Pak Darwito nek nglabui Kalimasada ora ning eleke mula sing yoso lagu ki oke bareng karo kanca Kalimasada. Wah iya. Monggo terus kae. Ya. Si tele munang kaput. Monggo tak mandi. Ya. Wes Pak D. Ayo, monggo. Kayak Pak D Iran yo ket sore ndeloki jenengan kami tenggengen lho, Mas. Pak Iran iki Delok Mas Bagong niki lho. Kula wong telu iki jan Pak Iran iki jadine dolate karo Mas Bagong iki apane? Kowe ora ora ngerti jarahe Pak Iran. Ngene wae. Iki gumul lho Bagong iki. Lah ngomong piye, Pak? Kowe iki rencanane Pak Iran iki duwe inisiatif gandeng Bagong kuwi dandane kok luas. Apa aku dandan petuk ya sih? Wis kita. Itu sedekah. Itu sedekah gede dhuwur. Iki jamane pawaan wis masuk iki dadi. Pak Iran saged mesem lho Iso. dalang. Dadi kowe iki kene lho gumul lho. Lho, tukul iki ora ndomblok, tukul iki gumule bayar 700. Mongko ora lucu. Apa aku wis duwe iki dandan petuk kowe ya. Ngono kuwi dadi pikirane pengen dandan petruk. Wis esuk delok rak terus ceringan petruk sesuk. Ya Pak Iran. Pak Iran iki gulune akeh lho, tenang. Wong kowe iki aja gagas kok Pak Iran. Lah iki ra tak supiri to mayang ning Meru wingi. Oh Pak Iran udur karo Pak Demurjono. Wong loro udur aku wis pokoke wis ngayal-ngayal kok. Kok iso-isoe. Kale Pak Murto ya. Pak Iran Demurjono ki ra rembukan ana wayangan ning ora ketara lah. Aku ra ya ora percaya. Lah kok sing rebab sih do usul. Sing rebab ki nengah-nengahe mongko ku ya wong anteng. Iso melu ceramah kae. Dadi kabeh iki wong telu iki ora rukun kabeh dadi gur perkara nggon wayangan ora ketara pas ngrada iki. Ayo sok ben. Wow. Ora ketokan ora iya. Pokoke temen dalan sandring kecamatan lho. Mongko kono ki wayangane Pak Dadi jare wudu. Lah iya lho. Mulih ki wayange sing dijereng. Ayo, Kita tekan pondok aja dibahas ra ketemu. nah iya nang ayo kuwi terus dilalak mampir nggone Lisa. Lah yo do tilik Lisa selapanan ayo. Tilik to terus lalah nek Lisa ki nangis. Wis wae sore. Ayo meneng ora meneng dipek Pak Wadaya lho iki. Ayo meneng, ayo bubuk diplek-plek bokong ayo. Ora meneng Pak Wadaya lho ning kene. Tak meke Pak Wadaya lho. Nah, aku rak terus karo Pak Wen mulai dhisik. Pak Wen mboten mantuk nenggoriye mbok menawa mboten purun. Lah kok jebulane iki sedina iki mampir karo ukur-ukur. Napa Pak? Purun kok Mas. Wah. Tiwane nginting wong loro. Gelu ya.
Lah apa to? Rak jentane anak iki ditukokke roti ning ora kersa mak. Mau deh lah delalah iki gendem delalah. Iki galane Pak Wartoyo melu